Petro mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembukan karo Petro aku krungu. Wah, Tru. Krungu e wonge. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhewe omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Transistor iki apa? Radio. Oh, dadi udu Petro dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Napa ketemu? Ala pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ono nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku nuwun sewu. Kula niku adine Petro ya, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenakmu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petro, mesti Petro kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petro tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku sing tawedeni apamu? Ora minggat bidi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep mbidi aku tegel tenan. Jo, ngono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kira muni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae. Muni ora ketrap-ketrip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong, kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan, ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tok gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja diundang Bagong. Ha coba tak tontone. Ya sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, kita demekke dadamu, rasa tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakat. Bela ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan jangkar bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nek ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nek nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna Margalayu.
Lho. Masa ora wedi kowe? Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja para